wis transferan 1 juta kok. Sing transfer sapa? Pak Putra Nuswantara apa sapa mau? Wah, ngarang. Lho, Kowe iki suwe-suwe sinden nyambi makelar. Lho, sing ngomong ya Pak Sena ya mau ya. Oh. Wong aku ki meng genahke ora arep njaluk kok. Waduh, duh, ngrekoso uripku iki. Kok dadi nendi to ya iki mau? Wis rada mblandang wektune mula ya di seseke ya terus iya. Mbok suatu saat Bagong iki metu keri ming ngarep ngorak-arik penabuh. Anggere metu kok ndang-ndang. Karepku ora ngono ning mbok menawa wis dadi ciri wanci aku iki arep tuntung plok-plok, tuntung plok, tuntung plok. Ana lho penabuh sing wis dimodel jineket kuwi. Heeh. Ming arep suwit ngono bolo ramune. Ha iya. Ya wis ora kebacut klomo. Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudaningrat ya wis isih kepareng lenggah. Wah, kae nek mresani wayang ora bakal jengkar saka papan pelenggahan nek durung tancep kayon. Nah iya ya piyai budaya kok ya dadi contoh karo para PWKS pembinane we nganti tancep kayon kok anggotane urung-urung wis do ting sliri. Ah iya. Ya kudu nresnani wayang nganti tekan tancep kayon. Ya banding yo ngono. Men ngerti critane wayang mergo apa jenenge tuntunane wayang kuwi ana ing jroning lakon. Ora perlu digenahke karo dalange, ning wis disurasa karo para penonton. Oh, lakone kae iki tuntunane nggon iki. Tuntunane ilmu nggon iki, tuntunane urip nggon iki. Kabeh iki wis ana dhewe-dhewe terus bener. Iki nangka blonyo dibrongsong iki to ya. Mbak Tatin. Nah. Pamundutan ket sore mau. Apa sing nyuwune tembang kangen? Wah iya, ya Tin. Jumeneng, heeh. Hah. Ngantuk, Pak. Hah? Ngantuk. Ha turu. Sing larang turu ya sapa? Penak wae kok aku ki melu aku ki tak gawe bebas kok. Kira-kira ngantuk turu, sirahe sendekke simpingan. Ampun wae. Nah, iya aku wis weruh kok. Kancane do. Hae yo ha. Kowe ya penak wae. Rumah sae kok kaya ya wong kesel nyambut gawe terus. Tatine kancane prei kok dhewe isih nyambut gawe kaya. Ha ya ora apa-apa karena ya kebutuhane. Yo. Nggih. Tembang kangen diaturake. Ya. Langsung nggih, Pak. Hah?
Langsung. Apa? Lah piye? Ayo nganggo dibawani kok ming longsang langsung. Bawane napa? Terserah kowe manut kowe, engko aku ngarani kowe ya. Kesing. Sing Pak Bungkik nganggo action ora? Rasa. Rasa dinae action. Yo. Ki nyok, dit 200 ket mau tak ora arep rawani ngesak mergo iki bagiamu kok ndak kowe cerah. Kok 200 lho? Pira? 500 transferan 1 juta kok. Sing transfer sapa? Pak Putra Nuswantara apa sapa mau? Wah, ngarang. Lho, Kowe iki suwe-suwe sinden nyambi makelar. Lho, kula ora ngapusi lho, jenengan sing ngomong dhewe kok. Sik tak goleke layange, tak goleke Kita, layange kok. kita sing sine penonton yo, keh. Do mulai wae kono. Ora delok ora apa-apa aku. Bangane ming nekor-nekori. Iso wae nek ming muni. Lho, niku iki wong mboten gawe tekor jenengan lho, Ora, sik tak goleke layange aja cerewet to. WA nang WA ora nang layang. WA nyok iki HP ku golek ana WA sing muni transfer 1 yuta. Transfer 1 yuta saka Dubes Afrika Selatan. Kuwi mung khusus nggo aku ora njaluk tembang. Lho, jenengan sing ngomong jenengan dhewe lho, aku ora gawe-gawe kon muter balik apa piye? Wis sebo wae wis bali wis. Truk galo bapak wis ngundang awake dhewe, Truk. Heeh iya. Diteruske dhisik critane. Kok ngomongane jenengan lho, aku ora ngapa-ngapa lho. Lah iya, ning ora ana tenan. Ora ana ya wis. Aku nek jujur ki lho nyok. Layangku wacanen kabeh nyonya. Nah, iki nyok. Ya wis rasah bahas duit, aku ming macake jenengan mau lho, pas limbuan to. Paring ngono ngapura wis. Sesuk meneh aja nampa transferan macem-macem cah, wis malah ngrekoso uripku malah. Oh alah kulo ora eneng saka sapa. Iki ora ana sing nyuwun mau saka kene layang nyuwun tembang kangen sing nyekar Mbak Tatin. Iki ora ana transferan. Iki lho, iki transferan 1 juta iki nggo aku saking Dubes Afrika Selatan kangge panjenengan. Iki tok. Lho. Nyo, HP ku gawanan nyo. Heeh. Ya wis kan penang. Nek ana aku mesti omong ana. Aku ki wong wis jujur, mah ngrekoso suwe-suwe. Kula iki ya ora arep njaluk ming jenengan wae iki ngomong tak jelaske meneh ngono lho, Pak. Sing ana duwite 200 ki layang nyuwun tembang kangen kit mau tak singgahke nang kene iki lho. Ki kit mau sing transferan 1 juta. Gunawan. Kae adminku kae. Ya. Takon adminku sing ditransferke nang administrasiku utawa manajemen. Yo. Sing ngomong ya Pak Sena ya mau ya. Wong aku ki meng genahke ora arep njaluk kok. Sik to, tak uruse iki engko ndak aku dikira nguntet dhuwit. Wis suwe-suwe malah dadi perkara iki nek tenane ngene iki. Aku ya, jane rasa dibahas. Ora tetep tak bahas iki. Mergo iki dirungokke wong pirang-pirang dipresani wong pirang-pirang. Lah jenengan wis ngomong ya dirungokke wong pirang-pirang lho. Lah iya, ning nek ana rak apa tak hapus to, Tin? Ora tak hapus to. Lah jenengan mau maca ndek sapa? Maca ndek aku dhewe iki lho, transferan saka Pak sapa jenenge iki Dubes Afrika iki lho, isih ana iki lho, iki. Nyo. Lho iki lho. Sing ketua PBKS ngendi mau? Ketua PBKS sik Jabodetabek. Sik tak golekane. Waduh, ngrekoso uripku iki. Kok dadi nendi to ya iki mau? Ya aku tak nyanyi dhisik wae wis. Engko aku tak goleki engko nek ana tak keki aja kuwatir wis to. Ya, wis. Nggih Bu nyanyi wae ya Bu ya. Rina saya rasa
Pinduang apa? Kita tak goleki ya, Truk. Iya. Soalnya aku rumangsa ya iki kok malah bluwet to iki. Sesuk wae le goleki sesuk. Weh, kudu saiki dirampungke saiki ah. Kok ndak. Apa kan muter wae iki Mas, diputer sing pas limbukan mau. Nah, kuwi aku setuju. Heeh. Wis malah ora apa-apa. Sing limbukan mau diulang, streaminge baleni saka ngarep. Ah iya. Atur sing do nonton do nesu ora. Ora apa-apa ming nontone kok. Ora nanggape kok. Ah iya. Disetel saka ngarep. Heeh. Engko nek ana aku omong kaya ngono kuwi, arep HP ku ora ana, tetep tak bayar, Truk. Ah iya. Kudu sembodo kok. Sembodo. Padake cah tipis. Iya. Tak golekke ya. Ah, golekno guys, ora apa-apa. Ngono nek ana aku muni ngono tenan, arep HP ku ora ana, tetep tak bayar. Ah iya. Tetep tak bayar. Tetep njaluk Heeh. Wis ketemu urung? Oh sik lagi diputer kok ya. Aku selara tentrem. Santai wae, Gong. Yen wis rina enggal ratri Mula sesuk meneh iki ngene, apike digawe ngene. Piye supaya ora ribet. Kuwi sinden-sinden kuwi kon ngirimi rekeninge dhewe-dhewe. Oh, kuwi malah tentrem. Heeh ya. Ah iya. Kuwi engko kowe ya ora diarani nyatut, kowe ora. Dadi nek begitu dhek nampa terus kok matur, Elisa entuk kiriman 500 nembang iki, matur karo adhe. Oh, langsung maju. Ngono malah kepenak. Heeh weh. Heeh. Yo. Tembang kangen. Ya. Sementara iki gratis. Ah iya. Engko nek ketemu bayaran. Ah iya, iya. Ngono wae wis kepenak. Heeh. Tembang kangen. Ya, ya diaturake. Engko ndak malah wektune selantek nggo ngurus apa saweran. Iya.
Ndak saru. Ya. Sampun. Maturnya tak bayar sik, engko ndak gelo atimu. Ya. Napa? Kula mboten lho, Pak. Wis nyata rasah tok gawe bingung. Saiki bengi iki kowe kudu misungsungake rek. Panjenengane Gusti Bendara Pangeran ya lagi wae ulang tahun, mau bengi tro. Oh iya, jane aku ya didhawuhi supaya sowan ning gandeng mau bengi ya nyambut gawe ora iso sowan. Mula aku ngaturake ngucapake dina iki selamat ulang tahun kagem Gusti Yuda, pinaringana sehat, pinaringana tentrem penggalihe, pinaringana gancar rezekine lan barokahing Gusti tumpuk matimbun-timbun kagem panjenengane. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Lan iki arep tak aturi hadiah, Tru. Oh iya. Tembang. Wo. Aming tembang kowe kok. Ya nek ra kanggo lejar penggali panjenengane iki lho. Ha iya. Panjenengane iki bangsa sing klasik-klasik. Ya. Terus senengane nek rombongane awake dhewe iki senengane Gusti Yuda iki sing disenengi suarane ayu. Oh. Monggo bojone ayu iki wegah nek disuarani. Ha iya. Kok Gusti kok Gusti Yuda kok dipodo kuwi. Gusti Yuda kok tresna karo suarane ayu. Oh suarane ya apik tenan bocah siji kae. Heeh. Ya diaturake. Yuk dawa Gusti Yuda aturana Sinom Parijata. Ya iki kesenengane panjenengane iki Sinom Parijata. Ya. Pelok apa slendra? Pelok ya apik, slendra ya apik. Swara iki melok slendra iki swara nek kebacot apik iki arep pelok ya apik, arep slendra ya apik. Ning swara ratek apik iki arep dipeloke ya slering, dislendrokke ya pelo ya wis. Reksa terus. Heeh. Nek wis mapan suarane iki arep dipeloke ya apik, arep dislendrokke ya apik. Ana sing anggere muni nang omah malah suarane bening anggere pentas marah gerok. Ha iya. Ayo wis alasane dhewe-dhewe. Monggo. Meng karepe iki arep ora nyuwara ning bayaran ya wis. Ya ora apa-apa. Ayo, ayo yuk. Men digirongi karo wah penggironge ya wis do geruk kabeh. Sontekke wae, Tru. Mrasah. Men geroke kok disontekke ora. Tambah nono mangano telek kutut. Wong tombo swara kok telek kutut ora. Ayo mangga. Piye swara kok ganyi-anyi ngono dan. Ya serak, ya bening, kepiye lek areng ngarani? Ha iya. Saking temonjone. Heeh. Santiwati aja kasusu salahe jembar-jembar wong sing jeneng ngendang ki paitane ming sabar, ora usah kemrungsung, atine aja meledak-ledak. Kuwi bakale kendhangane temata. Ha iya arang yo bocah enom kok. Pengendangmu asli nanti? Bali, anake neng rumah sakit. Wah, alah jan wis. Kena apa itu, Tru? Dumadakan kena DB. Duber. Demam berdarah. Gong mbok tok itung to Gong kowe iki nang kampus e. Omonganmu iki ditata. Wis diweling karo panitia e.
Panitiane nang nggon aku ora bebarengan iki Pak Bagong benjang direm sekedhik nggih. Berarti kowe karo aku wis dicap troco. Ha iya. Mergo panitia wis nganti meling kon ngerem sithik cangkem ki ora iso direm itu. Wingi kudu direm ora. Heeh. Pinapsu urung. Monggo. Gusti kang peparing lho arep ming sak senggakan kowe mengko pitutur nek gelem dirungokke eling-eling marang Gusti kang peparing wong urip ning alam donya iki kudu eling karo Gusti sing wis peparing apa wae tumraping awake dhewe heeh orang ya saiki wis modern nek mbiyen eling-eling kodhok ijo mlebu jaring. Ora ana artine babar blas ning saiki wis diganti eling-eling marang Gusti kang peparing. Ha iya. Wong jeneng undhaking pikirane menungsa iki mesti iso ngolak-alik utawa gawe sesuatu sing iso ana tanjane. Pancen bener mangkono to? Heeh. Teruske ming sino kok penake ra jamak-jamak ya. Wah, ya jeneng sing nembang ya suarane apik, sing ngendang ya tepakane ya apik, kandel alus, kok kandel alus. Kendang iki kala mangsa sok kudu alus, ning kudu nganggo kasar. Pati amar sodeng tak tung tang tung tak dang tak den tak dang den tak ketil tak ya alus ketil tak gelantu tul tak kentang nanti kenang tak tang ngono ah mesti penak engko nek di ngono nek bubrah tak ketak sikirahmu lho rek ayo nek gumantung keterampilan kok sing nyiter ya apik wah dasare sing gambang wetenge lara ya wis. Gambang ki nek ngampet weteng malah tangane kemitir. Wah, wajan. Apik terus sing gender ya karo antuk-antuk tur dasare genderane titis. Ya. Lali agamane terus dirampungke reng nano ayo
Yuk. Waduh. Ayo pandake. Ning iki sing diarani cengkok nyusunyani ya. Kemedunen reng. Ayo ora ngerti cengkoke kaya ning seneng atine. Iya, jan nyenengke ya reng. Wah, ayo suarane apik. Ming cacate kok ming dipek yoga ayo. Gandeng penonton isih tekan terminal Giwangan terus. Heeh. Deloken to mburi kae do gelari kloso tekan terminal Giwangan. Wetan terminal Giwangan ki ana pabrik ning rasa disebut ya terus rasa. Nek pabrik kaya ngono kok apale ra jamak-jamak. Ayo wi. Heeh. Jumeneng men dipresani piye. Kiraku kowe tan citra. Wah, kuwi jane apik banget lho kok kuwi. Ora pati yo. Senengane kaya wis ben manut kono wae engko ndak awak dhewe akon malah ra iso. Heeh. Apa gong? No walang. Kono golek glepung rek. Walang siji kok glepungi. Arep beteti ya kok. Iki lho. Iki enak banget iki yakin iki. Semen ora. Monggo. Apa, Pak? Anu, ayo terserah kowe manut kowe apa? Jenang gula nggih. Iya jenang gula. Nggih. Dibawani dandang gula banjet. Ya. Yogya nira Kang para pra Lho iki ora luar biasa iki. Mas kamerawan iki ora asli Jogja kok gitu Mas? Iya. Dari mana? NTT. Oh, Nusa Tenggara Barat. Goblok. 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 Ngendi ya terus? NTT iki Nusa Tenggara Timur. Asem. Oh iki nang kampus lho kuwi kok dipresani para dosen-dosen kok NTT kok Nusa Tenggara Barat. Goblok. Petok. Ora ngerti kok ya. Presani para dosen-dosen kok NTT kok Nusa Tenggara Barat. Aku nek karo dosen ki ora pati percaya. Lho. Kok iso ngono? Aku luwih percaya guru mbangane dosen. Derajate dhuwur dosen. Sing ngomong sapa? Dhuwur guru kok iso. Wayang ki ora ana Bathara dosen. Anane Bathara guru. Ora wayang iki dunia nyata kok. NTT, Nusa Tenggara Timur. Kowe iso guyu lho, berarti dheke paham karo wayang. Ya. Lamun bisa direkam karo TV UAD. Ya. Sesuk disiarke ning AD TV. Nan yo. Wah iya wis ora kuwatir sesuk nonton dhewe nek pas prei truk. Ya. Sira Do engone cari do
delira delira sang Prabu. Anakmu sing lanang kae SMA to, Gong? heeh Sonek lulus lebokno UAD wae men morale iki ora bejat banget. sing lanang lho mbarep kae to Heeh. ya ora cocok anakku sing lanang kae iki sok cita-citane dadi polwan Lho. dadi apa polwan wingi bar potong model Polres Ayo anake goblok bapakne kocluk. Wis mula omah ora karo-karuan kahanane ora. Ya wis ben kok kae apa memper kae. Tok tukoke montor kae knalpote dikethok kaya ngono buar-buar. Mbrebeki kupinge Pak Dene nek liwat ngarepku dikempret-kempretke ora. padune ora iso nukokke anakmu Ha iso wae to nabrak ndasmu wae iso kok. Ora usah emosi kok ya. Aku kok ngembe. Aku ki ngelekke anake le buar-buar ki mbok yo nganggo sopan santun. Wong cetha aku lagi wedangan ning ngarep omah. Anakmu liwat ki ora kok terus montore dirindhikke apa dituntun. Ndek langkung Pak De, tata kramane iki nendi? Malah tak toleh. War tak sawat-sawat watu. ah gleleng e aja kok kowe wong nggugah kowe motore leboke kamar kok oh to diselah banter mati aku tangi terus guyu simple aku yang ngono Ayo cah edan, bapakne edan, anake edan. sing penting gayeng omahku Ya wis, ya wis. Ya. Sasrabahu ing maes Pati. Aran ikosu wanda aran patih swanda udu ika to udu aran patih wanda lelah buan nipun kang ginalung tripra kara guna ha iki cengkara dangel nang kene iki kang kinalong triprakara guna kaya urune kang tenan ten antapi ibu-ibu sing wis ora kuat wis do kundur Gong ora apa-apa ndelok wayang ki ora kepeksa ya ming gelo engko bakale lho ha iki engko bar gara-gara ki gayange ra jamak-jamak ora metu macan metu ula ngono wis tancep kayon metu sego ya nek ana iki nang sekolahan kok ya paling ora dus mau bengi metu wong edan
Ya. Nuhon nitrah Ya. Jeneng kula kowe aja lali. Monggo dilanggamke. Ayo, yu. Wahyu. Heeh. Rasa kemrungsung. Kendang ken mau taruh tatah. Karepe iki ndlang ngono kok tak unine saka kene kok tatah bebebebe. Bebebebe. Ya. Oh iya. Mesti kok ya. Wis tak irengke kendange. Waduh. Wis siap e, sikilku wis tak taleni karo sirah. Yo, mangga. Bersama Wanita. Matur suwun.